Silumane nek kobut ae. Bonus. Lampung malah. Kowe iki narawani minggir. Minggir ae. Garangan truk. Iya, kamu garangan.
Ojo kok bacot ki munggah ana gurung terme. Yen aku bacot, yen kowe bacot aku dadi kepalang. Bagus. Bakalan kemak-kemak ning pucuk aku yo iso kemak. Aja mlayu. Wah, si manggul. Oi. Metu aja kok kowe. Anjir. Koncor wong wis padha basa-basi. Kari kae jiran. Kowe becik manut rangket, Senajan aku mau sawiji. Tapi kuda. Ngadepi kowe ora bakal mundur. Ojo muncrat-muncrat dumu. Sumbar kowe. Apa sing mung piantun? Iki sing tak kopi adal. Son. Wong alas rupane, cuman alas rupan. Pancen alas rupan gange. Kewan. Ojo ber-ber. Ya karo nomor. Iblis gulung tremengku.
munggah. Aku dadi palamu. Ya. Kosong balene. Bebasan kebutok kan kalau langit. Iki jejering yakso. Aku ora bakal miris lawan kowe. Maju anak kemah. Kowe Maju. tampana. Imam Guling. Ayo! Musaili! Yoi. Siji teko ngecak kanca. Boleh cek. Ngomong. Cek piye? Cek. Sak kanca wong lu. Ewe! Nang yang lawan aku ora bakal menang lawan aku. Ayo coro. Eno saka guru mati saka tangan gua. Maju kowe. Sing kadon! Maju. Maju kan bola to sing halo sing karno. Sepisan menit. Kowe ae, yo. Aku iki sing bakal kalah. Ya. Mare opo sampeyan iki? Celek. Piye? Oke, masuk. Piye ayo? Kau cekal. Dimasak. Lu tambur. Yo. Iko. Cekalon. Gua memang abang Mas. Hei, Hei. cekal. Masuk ayo. Ojo. Angkat serang. Imam Guling. Panas. Kuburku panas ora umum. Betul aku. Betul biyen mati kendang. Sumur ra ditampa. Kubure panas. Ora penak blas. Aduh ya. Iki terus sampe ning ndi aku? Bingung kabeh. Ame munggah ra ditampa. Gara-gara mati kendhat. Minggat goreng gonae.
Nera dikebuk malaikat ya kuburku banjir. Aduh, ora kerasan aku. Ora kerasan. Aku arep golek nggon sing penak. Golek nggon sing penak. Aku goleki awakku. Awakku ilang. Oh, iki setan buyang. Aku goleki awakku. Awakku ndi? Sampai viral terus. Ora iku ngono potong ciuman. Tom, wewe kumben dicong. Iki apa? Metu? Iki raja niki. Raja bayi. Raja Sleman Gombel. Setan alas obat. Setan mata apa? Ayo dong merah wedan. Nah, aku rasa mlaku.
ketemu neh ya, Dek. Ketemu neh cara sapa, Kang? Ketemu karo Wahyu Manggala ngono. Walah iki main nang desane dhewe ya. Tanjung Sari, ya Kecamatan Jakenan Kabupaten Pati acarane Sedekah Bumi. Weh, walah banyak rejone kok ngene ya. Senajan berarti guyur hujan. Las. Weh rata ya. Ora apa-apa Kang senajan udan lah. Ya kok iso ngono. Ya udan ki mang dianggap rezeki ae. Rezekine wong Tanjung Sari. Muga-muga milih kaya banyu udan ki mau. Amin Allahumma. Amin. Sehat kabeh masyarakate. Amin. Amin. Wah, selamat kabeh sing nanggap ya sing ditanggap ngono. Muga ora ana alangan apa-apa. Alhamdulillah lek wewene mang ndang. Wewene mbok mangus balik porong. Ora apa-apa. Ben nang kono iki sedalu ya ndang. Ayo bawa ngene. Alhamdulillah wis ditimbali meneh nang desane dhewe diapik-apik ya ndang. Iya, Kang. Wah, udian apa-apa wis ayo. Wahyu Manggala kita prake dhewe kon Jakenan, Tanjung Sari, Kabupaten Pati ngono. Badhe nimbali langsung mawon hubungi nomere. Piro, Kang? 081 pokoknya dijak terus nomornya penak kok ya ayo bareng-bareng delok Wahyu Manggala wis dalu iki karo digoyang DJ WM Audio. Aku ora bakal kepati-pati Bali.
ana ing roban siluman. Lamun to aku durung bisa tinemu lawan pepunden. Aku tak bisa. Wis, jom. Bas. Menika ingkang asma Ragil kepengin minggah wonten ing Gunung Cerme Kusumaning. Menika leres Sumaning Ayu. Ya wis, sampeyan sementara tak takonan. Apa bener sira kangaran Ragil? Boten sisip nami kula pun Ragil. Ajeng sinten panjenengan? Isra mungkin aku ratu dan satu. Menanyaken panjenengan Ratu Kajiman saking Kloso Kuning. Pancen ora kuwi. Pangapuntenipun menawi kula lan ruang kula saking roban siluman damel drah wonten ing leladan Kloso Kuning menika Sang Jito Ratu. Ora dadi baya pangoporan. Lho niki. Nek sing dadi pitakon sak jroning ati. Nganti karoyo-royo sira munggah ana ing gunung Kloso Kuning. Napa minggat ya? Tuhunipun kula kautus kalian sesembahan kula Kanjeng Pangeran Benowo ing wujud sepisan namung badhe nglamar panjenengan dungkap kaping kalih badhe caos nawala Sang Jito Ratu. Kautus dene Pangeran Benowo. Lho nggih. Saka alas roban Sampun supaya kapisan. ngaturake nawala kalawan aku. Lho nggih. Yen ngono ora usah dadak kesuwen. Ayo dereki aku majeng ana ing taman. Monggo. Sinopati Mas. Luwih becik. Aduh Joko Perwit ana ing Gunung Cerme. Kados ngaten, monggo. Purwa Madya Sanda kepiye? Nalika kowe tak perintah nglamar. Badhe kula caos pekabaran bilih dinten sakmenika kraton alas roban asore yuda jeung pangeran. Salah. Nggih, Ning sak banjure nanging nalika aku perintah marang kowe ya. ingkang dadosaken cuwuking sajroning batos Iya. ingkang nom-noman nami Ragil malah wedal sakmenika tresna kalian pung Pandan Sari. Ragil Trowalesan. Barut, tojo barut. Pangeran Sambong Paring dawuh Bapak Guru. Triwasa beneran. Aku iso ketemu marang sliramu. Mergo pirang-pirang dina tak arep-arep tak goleki. Awit ana wigati sing bakal tak kandhakake bareng. Duh Bapak Resi. Ngantos panjenengan padi kalian kula Pangeran Sandung. Sejatosipun wonten wigatos menapa? Ngene, Jit.
ora ketang sliramu kuwi kalebu siswa ana ing pertapan Rajut nanging sliramu kitrah saka negara Majapahit ora ketang saiki sliramu bangsane lelembut arep dikaya ngapa kowe minangka murid sing paling tak tresnani aku titip pusaka Kyai Jalak Plengkang Kurungan ya kepiye Menapa mboten dados kamerenganipun para siswa wonten ing Rajut menawi pusaka menika boten paringaken kaliyan kula. mulane nganti aku kepengin mirunggan ketembulan sliramu ki supaya kabeh para siswa ning Rajut ora padha mangerteni merga sesuk ana ing wulan purnama siji ana ing Padepokan Rajut bakal ana sarasehan mula kanthi kuwi pusaka kudu tok slametake luwih dhisik Pusaka badhe kula reksa kados dening kula reksa diri pribadi kula bebasan badhe kula pathoke ngangge balung kula badhe kula taleni ngangge otot kula lan kula depane ngangge sak lembaring nyawa kula. bagus yen pancen kaya ngono ora kleru pamijiku yen to akeh para siswa ana ing padepokan sira keng bisa dipercaya kanthi kuwi sawetara tinggal ke Padepokan Rajut tumuju nyang negara Majapahit luwih dhisik ya Apa sampun terang terwaca dawuh panjenengan kepareng kula nyuwun pamit badhe wangsul wonten ing Majapahit. eling-eling wulan purnama siji Padepokan Rajut bakal ana sarasehan Kula boten badhe kalebian wonten ing purnama siji kula badhe swan wonten ing Rajut kaya ngono ya kepareng tindak Paman Najasta. Nuwun kanapunten saderengipun kenging menapa panjenengan ngandhut lampah kula. Lah kowe iki mlayu ninggal aku iki karepmu dhewe piye? Awit pripun? Kula niki sampun kapang sanget dumateng garwa kula. Kula kepengin pinanggih panjenengan sampun ngertos piyambak nembe kemawon kula temantenan enggal. Perkara wong wedok kewake wae. Kowe kepengin urip mulya apa ora? Nggih. Kula niki menungsa lumrah. Nggih kepenginipun saged urip mulya. Tanggal 1 Suro ya ngepasi pas tanggal kuwi ana ing Padepokan Rajut kuwi bakal nganakake sarasehan. Ana ing Padepokan Rajut nganakake sarasehan. Bapa Rajek Wesi iki dina arep nglunturake pusaka Jalak Plengkang Kurungan. Lho yen to kowe iso kedunungan Jalak Plengkang Kurungan, kowe bakal dadi wong digdaya sapalang donya. Nanging kula kinten boten badhe kasembadan. Ora bakal lakon. Kula lan panjenengan
namung menungso lumrah. Mongko peranganipun siswa wonten ing pertapan rajut. Boten namung ngelengaken menungso. Iya. Bangsa krajiman nggih tasih Lah kathah. kuwi kaluwihane ngrajut ya kuwi. Padepokan ngrajut iki ampuhe ya. Siswane kuwi kok maneka warna. Menungso kajiman iki ya do ning kono kabeh. Napa saged kasembadan mbok bilih kula nggadahi pusaka jalak langkang kurungan. Iya. Bakal kelakon. Saestu ngene kados pundi? Ora bakal diwenehne kowe lan aku ya bakal. Boten. Mergo kiyaine Rajek Wesi kuwi duwe murid kinasih. Pangeran Sambong kae Pangeran Sambong bangsa kajiman sing saka Majapahit kalebu bangsa krajiman. kuwi murid kinasih Bapak Rajek Wesi. Nanging kula niki pitados Piye? mbok bilih panjenengan kathah cara waweka ingkang supados gadah pusaka mila kanthi menika kula niki nggih nyuwun pangrigen panjenengan paman. Ana cara Kedah kados pundi? supayane pusaka plangkat kurungan kuwi mau ora tiba ning Pangeran Benawa, ora tiba ning Pangeran Sambong, ora tiba ning Pandan Sari. Carane Kados pundi? engko sowan ana ing Padepokan Rajut jaluk Katen. yen to ora dikeparengake patene. Kula namung ndederek dumateng panjenengan paman. Paman. Monggo kula dherekaken.